kepareng caos uringa upacara panggih temanten gagrag Surakarta Hadiningrat Kusumaning Ayu Diah Puspita SPD putri Bapak Ngadino Ibu Suprapti Kalena Bagus Miftahudin Syafi'i MSI putra Bapak Haji Perodin MPDI Ibu Hajah Sumarni tumuntun badhe katindakaken katur dumateng para ingkang piniji kepareng sawega ing gati satata ing diri. Awit sampun paripurna ampun ngadi busana temanten putri Kusumaning Ayu Diah Puspita SPD arsa kalarapaken tumuju wonten sasana palenggahan Dampar Winisuda sasana pinajang jengkar saking panti busana temanten putri Kusumaning Ayu Diah Puspita SPD lumaksana tumuju ing sasana palenggahan Dampar Winisuda sasana pinajang Kusumaning Ayu Diah Puspita sarjana pendidikan tuhu wanudya ingkang sulistya ing warna sarira lencir kuning netra kocak liep lindri busanane sinawang saking katebihan katon pating glebyar pating calorot pindho kedheping kartika sasra alon lumaksana tumuju ing sasana palenggahan ingkang ginambaraken sesekaran kang maneka warna ing mangke arsa ginayuh dening temanten putri manjing ing gapuraning Balewisma mugya winengku ing bagya mulya tutwuri juru panggih Kebumen Ibu Hajah Abyara saya dangu saya cedhak temanten putri arsa minggah wonten Sitinggil Binaturata candrane Kusumaning Ayu Diah Puspita sarjana pendidikan katon datan sronto hanyo arsa lenggah ing sasana pinajang hangrantu rawuhipun ingkang garwa Bagus Miftahudin Syafi'i MSI temanten putri lenggah anggono raras ateges lungguh ijen tanpa rawang
daya-daya jroning griya enggal pinanggya marang Sang Jatukrama garwa kang den tresnani Bagus Miftahuddin Safi MSI putra jalu Bapak Haji Ferodin MPDI Ibu Hajah Sumarni saking Desa Lanjaran Sardonoharjo Ngaglik Sleman Ngayogyakarta Hadiningrat. Nampi sasmita bilih temanten kakung Bagus Miftahuddin Safi MSI sampun rawuh ing mangke arsa kalarapaken dening jejering Sang Suba Manggala Ki Haji Sugiono. Bagus Miftahuddin Safi wis kepareng arsa kapanggihaken kaliyan kang garwa kusumaning ayu Dyah Puspita Sarjana Pendidikan. Lumaksana tumuju ing sasana panggih temanten kakung Bagus Miftahuddin Safi MSI sasana papan panggih wis ngarani ing kono papan pinangka pangging temanten kekarone tutwuri tindaknya temanten kakung Baru Agung Kadang Besan Bapak Haji Ferodin MPD Ibu Hajah Sumarni ingkang tansah nyadong sih panguwasaning Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala murih raining sedya pangging temanten kekalih Ginanjar kawilujengan tebih kalih serup beda sambikala Bagus Miftahuddin Safi MSI tuhu priya ingkang gagah pideksa sigit pasuryane katon bombong dirawaning galih dupi wis kepareng arsa kapanggihaken kalihipun garwa kusumaning ayu Dyah Puspita SPD tutwuri tindaknya temanten kakung Satrio Bagus Catur cacahe Putri Domas keng ayu Sulistyo ing warna ing kono saya dangu saya cedhak saya caket kanthi kebak ing pangati-ati Sang Suba Manggala Ki Haji Sugiono wis kepareng larapaken temanten kakung tumuju ing sasana panggih saya dangu saya cedhak saya caket alon lumaksana tempuking pandulu
catur netra ambabar daya pangaribawa ana jroning nala temanten kekalih datan sranta sigra kemlawe astane hambalang gantal dumadi balang binalang tumama jatining lisan tinemu jatining katresnan paripurna balangan gantal cinopot agemane cenela temanten kakung jumangkah nyaketi ponang antiga sigra sungkem dumateng ingkang garwa kusumaning Ayudya Puspita SPD nuhuni jejering putri jejering garwa ingkang bekti dumateng ingkang kakung minangka pangarsaning keluarga imaming Bale Wisma saka guruning keluarga ingkang sakmangke arsa nuntun ingkang garwa kinasih kusumaning Ayudya Puspita SPD tumuju wonten ing raih kautaman ponang antiga tumuli pinidak dening temanten kakung pecah padha saknalika minangka panebusing upacara wiji dadi pecahing antiga nyawiji warna kuning lan pethak tandha bilih wis manunggal cipta rasa lan karsane manunggal wijining kakung lan putri babar tumangkar tedhak turun putra wayah ing kono kinarya nglajengaken sejarah tumulihang ranu padha ranu banyu padha suku tata lahir kusumaning Ayu Dyah Puspita SPD ngresiki ampeanipun ingkang garwa ingkang kakung lamun tawa resik lahir lan batine temah anyembangun bebrane ing tembe mugia rumeksa arum asmaning keluarga us kepareng kajumenengaken kusumaning Ayudya Puspita SPD dening garwa Bagus Miftahudin Safi MSI jejering kakung arsa ngangkat derajating waludya ing kono mulih satraju kaliyan derajating priya jumeneng tinata jajar temanten kekalih gegandengan asta datan kena kinggang senajan ming sakritma pinara sasra tandha bilih temanten kalih wis tinemu wahyuning jodho tanggaping sasmita bapak ngadina ibu Suprapti hani kebaken sindur dumateng engkang putra putri kekalih arsa kawin suda kalenggakan ing sasana pinajang kirabing temanten sindur binayang kinurmatan ketawang laras moyo pelok barang lon-lonan tumuju ing sasana palenggahan dampar winisuda sasana pinajang temanten kekalih sinigeban sindur dening ingkang Rama lan ibu bapak ngadina ibu Suprapti sindur kang wani abrit kalawan pethak tandha bilih ingkang Rama lan ibu hanuntun kang putra-putri kekalih tumuju ing raih kautaman
kanthi linambaran wani marang bebener wedi marang kanistan murih gesangipun temanten kekalih pinanggih ayom-ayem tentrem bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah usda mugi ngunjan kang tinuju temanten kekalih tumuli skilorot sindur dening Kang Rama lenggah ing sasana pinajang Bapak Ngadina hamangku ingkang putra putri kekalih Bagus Mitahudin Syafi'i lenggah wonten ing jengku kananipun Kang Rama kusumaning Ayudhya Puspita SPD lenggah wonten ing jengku kakiringipun ingkang Rama Bapak Ngadina tondo bilih jejering asepuh Bapak Ngadina mboten mbang cindhe mbang siladan padha bobote padha tresnane ateges Bapak Ngadina Ibu Suprapti mboten bedaken kang putra putri kekalih sawusnya purna bapa timbang tumuli kalenggahaken ing sasana pinajang tanem jero murih gesangipun temanten kekalih bisa mendem jero mikul dhuwur dumateng tiyang sepuh ing kono mugi saged beta asma ingkang arum asmaning keluarga saged mendem jero mikul dhuwur temah sak mangke gesangipun temanten kekalih sageda kasembadan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah sawusnya lenggah ing satata ing sasana pinajang sang suba manggala dalasan juru panggih kebumen nyuwun donga lan pangestu ing mangke arsa nglajengaken tata cara saklajengipun ingkang winastan tata cara ngunjuk rujak degan rujak degan kinarya panyuwunan bilih ingkang Rama lan Ibu Bapak Ngadina Ibu Suprapti menika keleres kagungan kersa ingkang sepisanan murih anggenipun kekadangan sutresna kalian Bapak Haji Perodin MPD Ibu Hajah Sumarni saged rumaket awit tembuking temanten kekalih kang putra kekalih Mbak Diah Puspita kalina Bagus Miftahudin Syafi'i Bapak Ngadina sampun keparang unjuk Ibu Suprapti kalajengaken ingkang putra Mas Miftahudin Syafi'i kapungkasi ingkang garwa kinasih Mbak Diah Puspita sarjana pendidikan purna ngunjuk rujak degan kalajengaken tata cara saklajengipun ingkang winastan tata cara kacar kucur ingkang ginambaraken wujud beras jene arta receh kacang kawak deli kawak cinampur sekar sritaman mengku panyunan mugia gesangipun temanten kekalih tansah kacekapan samu barang kacekapan sandang papan lan pangan wujud kacar kucur saking Bagus Mitahudin Syafi'i MSI kaparingaken dumateng ingkang garwa kusumaning Ayudhya Puspita sarjana pendidikan beras jene arta receh ing kono mugi gesangipun temanten kekalih tansah kacekapan dana buka lan wastra dene ginambaraken kacang kawak dele kawak mugi gesangipun temanten kalih tansah sinuyudan dening keluarga Gusti nampi datan wonten ingkang cicir senajan ming sakwiji kusumaning Ayudhya Puspita SPD jejering garwa putri ingkang bekti dumateng ingkang garwa ingkang kakung
namung nampi wiji winih saking keng garwa sajoga. Tumuli bangkit saking palenggahan temanten kekalih sowan wonten ngarsanipun ingkang ramolanipun Bapak Ngadina Ibu Suprapti. Temanten kekalih haming sungsungaken wujud kacar kucur nuhuni jejering putri ingkang bekti dumateng ingkang ramolan Ibu Kusumaning Ayudya Puspita sarjana pendidikan. Tinampi bombong penggalipun Ibu Suprapti. Tumuli temanten kekalih lenggah wonten ing sasana pinajang ing mangke arsa nglajengaken tata cara saklajengipun ingkang winastan tata cara dahar klimah ya dahar walimah. Ing kono ginambaraken wujud dedaharan ingkang raosipun mawarni-warni. Wonten raos asin, raos pedes, gurih, manis, kepara pahit. Mengku panyunan mugi gesangipun temanten kekalih kersa ngraosaken sesarengan. Ngembat ruwet renteng ing gesang bebrayan. Bareng marang wong kang den tresnani jer kekalihnya sampun prasetya arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing Bale Wisma. Bagus Mitahuddin Syafi'i MSI adedulang dumateng ingkang garwa Kusmaning Ayudya Puspita SPD Gumanti dedulang dumateng ingkang garwa ingkang kakung kanthi raos kebak ing tresna asih lahir tumusing batin kekalihnya dulang dinulangan mugia anginipun gesang bebrayan sak mangke temanten kekalih tansah pinanggih guyub rukun atut runtut reruntungan pindane mimilan mintuna wiwit donya dumugi ndelahan. Purna dahar klimah kapungkasi kanthi ngunjuk tirta wening kang wis menep tirta banyu sumbering urip sumbering panguripan kanthi ngunjuk tirta wening kang wis menep mugi gesangipun temanten kekalih anginipun jumangkah gebyur ing samudraning beprenagung kanthi menebing kalbu weninging penggalih satema sembodo kang sinedya rahayu kang tinuju basuki kang kaesti bejo kang sarwa jinangka enggal pinaringan kanugrahan ingkang awujud pratima kang saged bangkit tata jalma putra putri ingkang soleh lan solehah kinarya nglajengaken sejarah. Purna nindakaken tata cara ngunjuk tirta wening eling-eling duk rikala tesih timur temanten kekalih kang tansah hanggung ginunggung dumateng pepayang kautaman enget dhateng lelabetanipun tiyang sepuh kekalih Kusumaning Ayudya Puspita SPD kalira Bagus Mitahuddin Syafi'i MSI asa sowan wonten ngarsanipun ingkang rama lan ibu nyadong donga lan pangestu kapurwakan kalorot agemane duwung cinopot agemane cenelo temanten kekalih sowan wonten ngarsanipun ingkang rama Bapak Ngadina Ibu Suprapti daya-daya ingkang putri kinasih Mbak Dyah Puspita SPD badhe nyuwun donga lan pangestu. Kiyo jengkar saking dampar
risang temanten kekalih kepaking kelap silanira hanuraga sigra tumungkul hamari gloyayah konjeming bantala wadanane temanten kekalih siwembah ing jengku kanan keng Rama lan Ibu kusumaning Ayodhya Puspita SPD duk rikala tesih timur tesih alit tesih bayi kepara tasih wonten kandhutanipun ingkang Ibu Suprapti Nawa Candra Dasa Ari dipun lelinting dipun golawentrah kanthi raos kebak ing tresna asih murih dipun gadang-gadang dening Kang Rama lan Ibu ingkang putri kinasih dados wanudya kang utama putri ingkang bekti dumateng ingkang Rama lan Ibu bekti dumateng ingkang garwa Abagus Miftahuddin Syafi'i MSI ing ari kalenggahan puniki Bapak Kadina Ibu Suprapti wis prisa bilih ingkang putri kinasih Mbak Diah Puspita SPD wis uwal saking kagolonganipun ingkang Rama lan Ibu arsa gesang tembayatan tumuju ing gesang bebrayan sesarengan kaliyan ingkang garwa Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI donga lan pangestu saking Kang Rama lan Ibu kasokaken tinampi dening kang putra-putri kekalih murid gesangipun kang putra-putri temanten kekalih pinanggih ayom ayem tentrem bagya mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah bombong birawaning galih temanten kekalihnya sawusnya nampi donga lan pangestu saking Rama lan Ibu tumuli bangkit saking palenggahan temanten kekalih arsa sowan wonten ngasanipun ingkang Rama Bapak Haji Ferodin MPDI Ibu Hajah Sumarni Bagus Miftahuddin Syafi'i MSI duk rikala tesih timur dipun gulawentrah dening Kang Rama lan Ibu Bapak Haji Ferodin MPDI Ibu Sumarni kanthi kebak ing raos tresna asih ing ari kalenggahan puniki Kang putri kinasih nyadong donga pangestu asa gesang tembayatan sesarengan ingkang garwa Mbak Diah Puspita sarjana pendidikan kepareng nyuwun donga lan pangestu nampi sawanipun ingkang putra-putri kekalih Bapak Haji Ferodin kawijil pangandikane Roh Aris ger anakku sira kaki ucap bagus
pungkasan bagya mulya salam minyo Dungolan pangestu saking Kang Rama Bapak Haji Filodin MPDI Ibu Hajah Sumarni wis kepareng kasokaken tinampi dening Kang putra-putri kekalih bombong birawaning galih temanten kekalihnya sakwusnya pinaringan dungolan pangestu saking Kang Rama lan Ibu mugia Kang putra-putri kekalih airipun lumbani samudraning bebrayan agung manjing kapuraning paliwisma saged kasembadan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Wis kepareng jengkar saking ngarsanipun Kang Rama lan Ibu sigra sang suba manggala ngagemaken duwung dumateng temanten kakung Ibu Hajah Abiara juru panggi Kebumen ugi sampun tanggap ing sasmita ngagemaken cenela dumateng temanten putri lenggah ing sasana pinajang temanten kalih Kusmaning Ayudya Puspita sarjana pendidikan kaya Bagus Miftahudin Syafi'i MSI tondo bilih sampun kepareng paripurna laksitaning upacara sakral panggih temanten Gagrak Surakarta Hadiningrat Kusmaning Ayudya Puspita kalih Bagus Miftahudin Syafi'i Ginanjar kawilujengan kalis tebih rubidul sambikala saestu kula sakadang sesarengan kalian Mutiara Kebumen angin pun handheraken tata laksitaning upacara kathah kalepatan nglenggono nyuwun agung ingsih samudra pangaksama kula pungkasi kanthi sesanti alhamdulillahirabbil alamin rahayu rahayu kang semya pinanggih billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.